Iki mangmi kan aku tinirine mang ketemu Maknar. Terus tuku kasih kula waduh nang ngawetan padahal di dep-depan ngene lah dodol sih Mi. Kacek mek 1000. Lah iya Lah kok ora kiri-kiri. Lah kasih perasaan kapok ta. Lah iya. Tapi jare sugih. Sugih apane sugih elek etet iyo. Kok nemen Maknar iku janan. Yo lek kamu dodol ora? Wong ngamen apa nih? Ayo. Lho Mi, magere. Tutupan cepetan. Cepetan. Selibat Ami. Dorong sik nek ngapo omah iku banget. Ngono Menteri. Wong piro sih Mas Dino iki? Ya Allah. Wong kan ya seneng omahku ya cara aku soge sak kedung kandang pakai 5.000 kebiasaan rene terus. Allah. Tas dino iki. Oh ya kenakan iki ya 1000 ae umumi ngono lek. Ngono ya wong ini ae. Tapi Iya. omahku ya ngene iki dileki. Engko lek omahku sik bukane rene meneh Mas. Ya dibaleni mari iki. Duh, kaneman rek. Kenakan menteri aku dadak gelangganan ambek wong amen iku.